Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sinta Febriana Aiswari saking sedasa IPS kalih badhe ngandharaken pawarta ingkang irah-irahanipun kagiatan Jumat Sehat SMA Negeri 1 Wonosobo. SMA Negeri 1 Wonosobo nganakake kagiatan Jumat Sehat tanggal 12 September 2019. Kagiatan kuwi dilaksanakaken sadurunge jam pelajaran diwiwiti. Kagiatan Jumat Sehat iki saka sekolah ngundang instruktur senam kangge mimpin kagiatan senam sehat iki. Murid-murid padha semangat melaksanakan senam sehat kasebut. Apa maneh ana macem-macem lagu yang gawe murid dadi tambah semangat. Tujuan kagiatan kuwi yaiku ngebiasaake hidup sehat lan manfaat senam sehat yaiku kangge njaga kesehatan awak lan kebugaran jasmani. Sawise senam, banjur padha ganti klambi pramuka lan lanjut KBM. Cekap semanten kula aturaken, kathah lepate kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.